aku teko marani kowe gawa mobil gawa sertifikat sak duwike ora liya dik lita siji tujuane niat ingsun ngelamar kuwe aduh Kang Mas seneng ngiroso atiku adoh sampean teko ngelamar aku kelamas dadi bojomu nanging aku apa baru mangko bulan telu tanggal pirang tanggal siji bakalan diresmekake rasa niatiku dan pengen cicir ngas irungmu lan ragaku jaba jero ya mong kabeh kanggo kowe oh sayangku jangan ragu sumpah mati cintaku hanya untukmu sayang sayang sampean tak sayang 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 Rino wengi aku tansah kelingan jero lahir batinku tresnoku tresno suci jero lahir batinku tresnoku tresno suci lali-lali
Ji. Ya, sabibaripun panjenenganipun Bapak Utama Gender. Ya sing duwe madu sak kawasan Jombang Jawa Timur Indonesia. Siapa dia? Panjenengan aku lho. Panjenenganipun Bapak Utama ya. Sing duwe madu sak kawasan Tanjung Jawa Timur. Iya. Halo Pak Sada. Apa saja monggo lompat Kasta sampun katur panjenengan Bapak oleh dari sesarengan Kasta sampun Kasta monggo lompat Ya sampurne Wayu budaya Jos Kayak kebian, jas. Oh, jas kok tong. Yes. Jadi monggo bawa sada kalian bawa oleh sing madu. Neng aja lali tanggung jawab ya. Terima kasih Mas Raden. Doanipun nggih panjenengan nggih tanggung bener. Wong Jombang request ninggal katresnan sawerane Mbak Rita oke, suarane Mbak Rita. Oke Reci, ya mampir Reci. Ya Reci, mampir sebentar. Ya. Saya mampir kalau ngurangin suatu pun, ya. Mbak Rita, hidup suatu Reci. Ya, RC pun dari Jawa Timur, ya. Oke, Leci, Kak Rene tak Leci? Oh, ini ada rokok nih. Pagi oleh jatah bapak, papingku gak boleh. Kau kan 16, ini dapat jamin.
ketun ninggal aku babar pisan ora gumut dasar wis kegantine luwe saka padhe kang bisa nyenengke tresno iki pawitane ojo tunyo kuwi kudu ukurane sliramu batin iki Nggih Pak Kades Memet sing duwe warung kering terima kasih najan adoh yen kadulu rasa cakon sajroning batinku gonku nandang tresno iki wis kinodrat saker mong lapai Ya, ya matur sembah suwun terima kasih Bapak Tolib, kalian Bapak Sabda, Nggih matur sembah suwun yang punya Ude, ya Ude Galang ya, yang punya Ude Sumber Galang Tanjung Pasir, ya matur kasih yang punya Ude Sumber Galang Tanjung Pasir matur sembah suwun juga Bapak Kades Memet. Nggih Pak Kades Memet lujeng dalu ingkang wonten ing warung ring Lamongen, sugih Lamongen. Mbak Pak D Kampret 16 ingkang wonten ing kawasan Karangmaja, nggih lujeng dalu, nggih. Sampur dilanjut siapa dia? Panjenenganipun Bapak Utama. Jere njaluk modisyo wedal kula atur yuk. Bapak Utama ngasta sampur jai pongan. 'Wis. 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 '
niki sampur waci panjenengan kripik gedang godhoe sukun titik edang waton padha rukun sak lembar godhonge kara waton sabar uripe mulya monggo Pak Utama terus jangan dimo disukno sinjene nggih. Bapak Jayus, ingkang wonten ing Entak Sumberjo, Wilujeng Dalu, nggih. Wilujeng Makarya. Piye isume nyambut gawe ning sawah kabeh padha panen. Pakde Jayus dipuntosi kalian Raja Tawon. Cak Narmin, Cak Priadi ingkang wonten centong. Ditunggu karo sing duwe madu nggih. Nenyang waktune awan tok bengi dicampur sari lho. Nah, engko gak uman kok.